Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun. Juz 3 Saifah 9. Hadhihi utai iku faidatun faidah suwiji. Lau akhadha lawan ngalap sapa sahas ngalap min ghairihi saking liyane sahas. Boleh ngalap kuwe bitorikin kelawan dalan jadi sing kang menang. Ngalap ma ing perkara. Ilema donna kang nyono sapa sahas hillahu ing halale ma wa huwa hale utawi ma iku haramun haram batinan ing dalam batin. Panudiro sebagai syarat laupan yang perkara. Beliau dalam perkara ini ingkana lamun ono apa zahirul mahfudi zahire perkara kang den zahire wong kang den alat sapa minhu saking al ana iku al khaira bagus. Jawaban syarat lam yutolab mongko ora den purih sapa sahat fil akhirat dalam akhirat. Wa illa lan lamun ora kana zahirul maqsud minhu al khair jawaban syarat kamu dogong tuliba mongko den purih sapa sahat. Ada seseorang mengambil barang dari orang lain dengan cara yang diperbolehkan. Dianggap barang itu memang barang halal. Padahal sebenarnya barang tersebut adalah barang haram. Nah, hukumnya bagaimana? Dan itu diperinci. Jika setone barang wong sing di wong al-mahfud minhu berarti wong sing diambil hartanya itu memang menambah kebaikannya, ya maka di akhirat kita si pengambil itu pembeli itu tidak dituntut. Tapi angger tidak menampakkan kebaikannya, di angkana dhairul fujur wal khianat, secara kelihatan secara lahir itu memang dewek itu tukang koruptor, tukang muntret, secara jauh itu ya berarti dituntut wong sing ngambil itu. Akhirnya dituntut. Walau ngendikaken ing dawuh lau akhadha ila akhirih sallallahu Imam Baghawi. Walau cara lan namun tuku sapa sahet tonganan ing panganan pinjim dalam tanggungane sahet. Jadi pinjiman itu berarti orang kurang keton. Barang itu orang keton. Panganan tapi di dalam tanggungan pinjiman. Tuku panganan pinjimah berarti ditang ya. Tuku panganan ya, tuku panganan tapi orang langsung dibayar. Wakoto lan nyaur lan nyauri sapa sahat min haram saking barang haram. Itu pripun? Tuku mendoan tapi utang. Nah, itu boleh nyaru bangku nganggo duit haram. Jawab syarat lau, panu tidak mengkoten perkara ini tambah ibnu tiro. Panu tidak mengkoten perkara ini perkara ini in akbadahu lamun nampani, lamun nampakaken, lamun nampakaken ing toman. Lahu maring mustari sapa bae wong kang adol. Boleh nampakan putih ridho itu kelawan ridho kelawan ridhone. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Qabla tauqiyati samani dan tak turunnya bayar regane. Ya syarat in halal mongko halal lahu kadi mustari apa asluhu mangan ing tongan. Awadaha utawa sakwise tauqiyati samani. Mangan ing catane ngerti nek bae. Ngerti ana wing temen saman iku haram haram. Jawab syarat ingkang muqaddar halam wa halal. Apa aklu aidon ale kaya mengkono-mengkono padha karo qabla tauqiyati zaman. Aidon ale mengkono padha karo qabla tauqiyati zaman. Wa illa lan lamun ora ilmuhu anau haramun haruma secara tim kamu dong haruma mengko haram apa aklu ila an yubri'ahu tumeka maring yen to nglebaraken sapa bae ing mustari au yufiyahu utawa sehingga utawa tumeka maring yen to nuhoni yen to mbayari sapa mustari ing bae min hilim saking duit kang halal. Kala ngendikaken ing walau istaro ila akhirih, kala ngendikaken ing dawuh walau istaro ila akhirih sapa Syekhuna Guru Ibnu Hajar Al-Haytami. Ada seseorang membeli walau taro tonganan fidimah waqatu min harami. Seseorang membeli makanan yang buat membayar adalah barang duit haram. Nah, jika memang si penjual kue memberi apa menerimakan, menyerahkan barangnya kue dengan penuh kerelaan sebelum dibayarkan sebelum dibayar kan cinta oleh teman-teman, pokoknya gampangan banget lah, rito banget, halal tuh. Karena orang tidak berparibatan, orang bayar itu apa-apa halal. Halal, itu halal gimana? Nah ini oleh menerimakan setelah terus makan ya, makan terus duitnya anak burung-burung, akhirnya kok yang kok jam 12, pada jam 12 dibayar nah. Ya nu duit kang iki kau turun di duit. Anu mau ya duit saya nang sak nek cikot lang bayar iki mendoan. Berarti kan ngerti kowe anu duit colongan. Pembeline oh ya wis ngene lah ora apa-apa. Lah penjualnya niku ngerti barang bahwa uangnya itu dari uang haram. Mangan bi anu haramun hal aidon. Maka si pembeli kue halal makan mendoan iku. Kalau memang si penjual itu ngerti nek kuwi pandai anu barang haram. Mengapa halal ya? Ya karena si penjual kan berarti menampakkan keridoane. Wis ngerti sih, wis ngerti lamun gelem nampani. Nanti bahwa kok duit itu duit haram, lan gelem nampani berarti kan anu ridho si penjual kuwi ridho. Berarti pada kalau mau sing boleh Memberikan mendoan kon memang dengan ridho meskipun urung dibayar. Itu halal juga. Lah wa illa haruma. Lah apabila orang ngerti bahwa kue anu duitnya duit haram, sing ngerti kan meng pembeli tok, penjualnya ora ngerti nek kue anu duit nyerobot duitnya tanggan kancane. Lah maka si pembeli kue ora kena mangan mendoan mau sing dituku nganggo duit haram. Haram makan mendoan iku. Illa haruma illa ibrah, kecuali sampai si penjual pun membebaskan. Wis Kang lah, ora usah dibayar lah. Nah, ora usah dibayar lah. Iki nyong duwe duit, tapi jadi ora ngerti duit itu duit halal apa haram, si pembeli penjual ora ngerti. Nah, tapi orang terbayar atau orang atau bayaran, tapi anu nyerot duitnya, nyolong mana duitnya kancane. Lah niku bisa halal makan mendoan kuwi sampai si penjual kuwi mau membebaskan. Wis Kang lah, ora usah dibayar kuwi lah. Nah, au fi min hilin, atau dibayarkan dengan uang dari jalan halal. Bismillahirrahmanirrahim. Qalahu Syekhuna. Nah, iki mandan mandan terima. Wa tuhruhu. Ini termasuk syarat mabe', syarat barang yang dijual berikan. Wa tuhruhu lan den syarataken apa sucine makud ngaleh. Au imkanu tuhrihi utawa kongang sucine makud ngaleh, ule suci ku bi ghuslin kelawan ngumbah. Fala yasihu mongko ra sah apa bai'u munajisin adol barang najis, ka khamrin kaya arak, wal jildil wa jildi maitatin lan kulite bathang. Wa in amkana senajan kongang apa tuhruman nujadi ing jildi maitah, khamrin lan jildi maitah, boleh suci ku bitakhallulin kelawan dadi cuka, au dibayin utawa den sama dadi cuka niku bagi sing khamar apa tiba bagi sing jildi maitatin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi barang yang mau diperjualbelikan harus barang suci. Mulane nek sing barang jelas-jelas barang najis kuwi ora sah diperjualbelikan. Jual kotoran apa lemon cemendil, kotoran sapi, ya diperjualbelikan tidak sah karena najis. Bismillahirrahmanirrahim. Atau minuman keras. Minuman keras itu yang berbentuk cair kan najis. Ora halal diperjualbelikan itu merga najis. Meskipun apa ki kulit batang belulang batang kan umpamane sapi mati ora disembelih, niku apa-apanya najis kabeh, termasuk kulitnya yang najis, tapi bisa diarah kulitnya kuwi eman-eman, diarah kok angger wis diresiki gari sama lah, ketika sudah disama itu bisa jadi suci. Lah ketika belum disamak kan berarti statusnya najis. Meskipun itu mungkin bisa disamak kok jadi suci, tapi ketika diperjualbelikan itu masih belum disamak, nggih mboten sah. Atau khamar bisa jadi suci, minuman keras itu bisa jadi suci ketika dicuka dengan sendirinya. Ora ditambah apa-apa kemudian berubah menjadi cuka. Niku khamar kuwi dadi suci. Lah ketika belum jadi cuka ya urung-urung halal diperjualbelikan. Karena isih najis. Bismillahirrahmanirrahim. Wala mutanajjisun. Wala mutanajisin lan ora sah adol barang kang kenang najis la yumkinu kang ora kongang apa tuhru nujani ing mutanajis wala duhnan senajan anane mutanajis iku lengo tanajasa kang dadi najis apa duhnan, tanajasa kang dadi najis apa duhnan, bal yasihu balik sah apa hibatuhu ngewehaken ing mutanajis. Bismillahirrahmanirrahim. Nek niku sing batang terus khomer pun memang ngain sing najis. Juga barang mutanajis sing ora bisa disucikan. Itu juga tidak sah. Contohnya napa? Barang najis, barang kena najis tapi cara bisa disucikan. Kaya dene maek kuwi cairan sing selain air. Kuwi ketika meskipun jumlahnya sampai 2 kulah, ketika kena najis kuwi dadi najis kabeh. Nah, contohnya bagaimana minyak ukurannya sampai 2 kulah jane. Tapi ketika wis kecemplungan najis kuwi dadi najis kabeh. Kita ngger banyu kan asal mencapai 2 kulah dan tidak berubah, ini kan suci. Lah ben nek maek kuwi ora. Mulane anggaran anak minyak kecemplungan tikus terus mati nang kono, ya wis berarti kudu dibuang kabeh kuwi. Saanane minyak kuwi. Minyak goreng umpamane. Sedrim. Minyak goreng sedrim kecemplungan najis, apa kecemplungan tikus nang kono. Mati. Iku dadi najis kabeh. Tur ora bisa disuceni. Angger mae, tapi angger banyu kan bisa disuceni asal ora berubah terus sampai 2 kulah itu suci kembali. Nek mae kuwi ora. Nah, itu contohnya sing kena najis tapi tidak mungkin bisa disucikan. Niku juga mboten kena di mboten halal diperjualbelikan. Tapi yang diwekna, nah diwekna tapi ya jatuh tinggal goreng, ngono najis. Yang diwekna tapi nggo pelumas apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nek diwekna kena tapi didol mboten keng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ru'yatuhu lan den syarataken ningali ing makut ngaleh. Arep apa mau membeli sesuatu harus tahu dulu ayil makut ngalih tegese weruh ing barang kang den ngakati apa ngalih al. Ingkang lamun ana apa makut ngalih ana muayyanan barang kang bisa den tingali. Fala yasihu mukarasah apa bengu muayyanin adol barang kang bisa den tingali lam yarohu kang durung ningali ing muayyan sapa akidane wong kang ngakad loro. Penjual dan pembeli belum tahu, belum melihat barangnya, itu belum sah. Keduanya harus tahu dulu. Au ahaduma utawa salah sijine ngakidani. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kudu weruh sit. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau anggara telepon-teleponan tok langsung ngakad nang kono. Nah, urung tau weruh padahal ora tau weruh. Jadi kudune wis tau weruh meskipun orang langsung seketika terus anu kapan-kapan. Bismillahirrahmanirrahim. Uli ora saku karo ni kaya dene nggadekaken ing makbud ngaleh wa ijaratihi lan nyewaken makbud ngaleh. Apa ternyata kok ora wenang, kok ora sah lil gharari krana nguwatiraken pembujuk, krana nguwatiraken kebujuk. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mengkhawatirkan tidak pas sesuai dengan yang diangan-angankan. Bismillahirrahmanirrahim. Kelembon, kerja kelembon. Bismillahirrahmanirrahim. Ujarku anu legi kalian ora? Lagi ujar kowe isih anyar kalian wis botol. Jadi urut disit. Di nggadekaken nggih kudu badhe niku, nyewakaken nggih kudu niku. Lil gharari krana nguwatiraken kepucuk sifat gharar al manhiyi kang den cegah apa manhu saking al gharar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in balagu senajan wis bangetaken sapa kullun minhuma fi wasfin dalam nyifati ing maksud ngaleh. Meskipun uli nyifat itu njrimet banget. Tapi kan orang weruh. Iki duwe montor wis pokoke jan jos banget. Isih anyar rabi setahun terus wis apa-apane sing kinclong. Terus mesinnya sik jos. Nah, urung perlu. Muka uli nyifat wis njrimet banget. Detail banget uli nyifat. Tetep mawon dereng sah angger urung-urung. Wa takfilan nyukupi apa ru'yatu ningali qoblal ngakti dalam sadurunge akad. Fi main dalam perkara la yaghlibu kang ora nglindih apa taghayyuru awaima ila waqtil aqdi tunggu kemarin waktu akad. Jadi weruh itu ya tidak harus seketika dalam akad. Sebelum akad pun bisa kita weruh. Yang penting secara umum barang kuwi anggar dari weruh terus sampai pas ngakad kuwi urung umumnya urung berubah, isih tetap. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takfilan nyukupi apa ru'yatu ba'dil mabi'i ningali setengahe barang kang den dol. Indal lamun nuduhaken apa ba'dul mabi' ngala baqi ing atase sekerine mabi'. Tidak harus melihat semuanya, sebagian pun bisa kalau yang sudah bisa menjadi sampel. Contohnya kadho hiri sukrotin. Kaya dene ningali njabane subrotinah hiburin nggih. Kadho hiri subrotinah hiburin. Kaya dene njabane sak gegeme sepadane gandum. Wa a'lal ma'ingi lan ningali dhuwure barang kang cuwer. Wa mithli an mudajin lan kaya sepadane pira-pira contoh mutasawil ajzai kang padha pira-pira juse kang kudu kaya dene pira-pira wiji. Jadi tidak harus melihat semuanya, sebagian pun bisa sah. Kalau memang sebagian itu sudah bisa mewakili keseluruhannya. Contohnya siki beras dereng dhuwure tok. Nah, umumnya kan ya asal dibilang bagian dhuwure yang ngisor yang mestinya padang asal ora curang. Bismillahirrahmanirrahim. Terus minyak bagian atasnya wis keton minyak wis seger. Bisa. Terus sing biji-bijian, jeli, dalam bagian dhuwure bisa menunjukkan keseluruhannya. Aulam ya jula utawa orang nuduhaken apa ba'du ngala baqi ngatasé sekerine mabe bal kana balik ana apa ba'du anku sowanan ana iku sowanan ngreksa lil baqi maring sekerine di bapa ing dalem tetepe mabe. Contohnya kaki tri rumanen, wajane kulite delima, wa baitin lan kulite nduk. Wa kisrati supla, wa kisratin lan kaya kulit supla kang ngisor linah di jausin tadi sepadane polo. Kaya mongko nyukupi apa ru'yatuhu ningali ing ba'dun liana solah habatini krontom seni baguse batine bak batine mak batine ba'dun iku fi ibqaihi tetep ing dalem tetepe kul tetepe baqi tetepe al baqi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yadulla senajan ora nuduhaken apa ba'dun wa ya ba'dun alaihi ngatasé kulun, ngatasé batin nggih. Wa illam yadulla senajan ora nuduhaken apa kisrun, apa kisrun wa ya kisrun alaihi ngatasé batin. Nah, termasuk tidak bisa menunjukkan keseluruhannya, tapi gue bisa menjaga menjaga keutuhan keseluruhannya, kayaknya kulit. Angger kulitnya apik ya otomatis wong kulitnya sing jaga bisa apik, jerone ya umum apik. Niki ya cukup bilang kulitnya. Kayaknya kulit kepala, kepala bumbu niku kulitnya apik ya jerone ya apik umumnya. Wala yakfi lan ora nyukupi apa ru'yatul kisroti ningali kulit al ulya kang dhuwur idan akhadat ari kalane dadi kebenaran apa supla kulit kang ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi biji-bijian atau buah, karena kadang-kadang ada kulit jero, kulit jaba. Kelapa, contohnya kelapa. Ana batok, ana sepete, tepes. Ana sepete apa tepes ini, kalau ngarani sepet, ana sing ngarani malah tepes. Lah niku Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sing nggon jamin kuwi kulit jero ya tidak cukup ningali kulit jaba. Nah, kulit jabanya kan ketone tae sing main, tapi tidak bisa menjamin mainnya isi. Yang bisa menjamin mainnya isi ya kulit jero. Lah maka harus ningali kulit sing jero. Wa yushtaratu lan den syarataken aidon halikon won padha karo ningali apa qudratu taslimihi kuwasa nyerahaken ing mabe' ing makbud ngaleh. Mabe' ya karena makbud ngaleh kena. Apa qudratu taslimihi kuwasa nampa nyerahaken ing mabe'. Fala yasihu ora sah apa bai'u abikin adol budak kang minggat. Wa dhalin lan barang kang ilang. Motor kono ilang kedol ya. Nah, angger sing apa sing gelem nuku yang pancen bener-bener wong anu kepengin nulungi. Ya ora kena di wong anu barang ilang didol. Wa maghsubin lan barang kang den ghasab. Li ghairi qadirin kaduwe liyane wong kang kuwasa ala intiza' ing ngatasé ngrampas ing maghsub. Nah, montore di wong bocah kok ini anu dighasab. Betul ki montore lagi dighasab ya. Padahal tidak mampu mengambil secara paksa terhadap yang pelaku ghasab. Iku mboten kenging. Maka dalan iku kaya mengkono-kono la yasihu bai'un samakun utawi iwak samaku birkatin utawi iwake blumbang sapa kang angel apa tahsiluhu ngasilaken ing sama. Ki grame sekolah kedol ya. Lah padahal untuk kepen angel. Niku dereng sah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihi utaiki ku muhimmatun perkara kang dadi manut sapa iku tasarrufa lamun nasarufaken sapa man fi mali ghairin ing dalem bandane wong liya ula nasarufaken kudu dibaingin kelawan adol au ghairu talene bek donan ing kae man kuwi donan hale nyono sapa man ta'addiyahu ing brenteke mal. Bismillahirrahmanirrahim. Fabana mongko pertelo apa nalu temen sedene iku tetep ta'addiyahu brenteke apa PPK. Bismillahirrahmanirrahim. Barang siapa masarakan harta orang lain dengan jual atau yang lain lah donan ta'addiyahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ay halaqanu muta'aqqidan annahu muta'aqqin bitasarrufi. Muta'aqqin berarti PPK. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Donane tangan dia ing pepekane man. Bapak nemu kepertelo panalah temestine iku katiman ngaling atase mal wilayatun utawi merentahi. Kaangkana kaya yen to ana apa mal aniku malam muwarrathihi bandane wong muwarrithihi bandane wong kang marisi ing man. Bapak namung kepertelo apa mau tuhu matine muwarris. Au mala ajnabiyin utawa ana apa bondo iku bandane wong liya. Bapak namung kepertelo apa ibnuhu idine ajnabi idine lahu maring man. Audzonan utawa nyono sapa man faqda syartin ing kasepen syarat. Bapak namung kepertelo sapa man bapak namung kepertelo sapa man mustaufian hale nuhuni disuruh dengan syarat. Jawab syarat man iki dadi apa kowe dadi jawab soham kosa apa tasarrufu nasar firman. Apa to ngene kok sahli annal ibrata kang temsene kang den bilang-bilang bilang aku tinggal berpengakat iku bima tetep lan perkara sing mafi nafsil amri kang dalem kahanane perkara. Wa fil ibadati lan temen sedene kang den bilang-bilang ing dalem pira-pira ibadah iku bidzalika kelawan mengkon lah man fi nafsil amri wa bimalan kelawan perkara sing mafi dzanni mukallaf kang tetep dalam penyanan mukallaf. Bismillahirrahmanirrahim niku kados wingi. Dadi ada seseorang mentasarufkan harta orang lain, dia punya anggapan kinyong ora bener. Nah, sembrana kinyong oleh nasarufaken. Nah, tapi setelah dijual, setelah melakukan penjualan ternyata sebenarnya saya tidak salah, ini benar, memang saya punya hak atas harta niku. Lah niku sah. Dene ngedol montore wong tua, jane ki montore wong tuaku, tapi nyong butuh duit lah dol tanpa seizin wong tua. Nah, padahal kowe ya wong tua nggak mati ya kowe montore jelas aku sing marisi. Lah ternyata bahasa didol maune jane rasane kuwi inyong salah. Tapi ternyata setelah dijual beli kan wis nampak duit, oh ternyata wingi aku lagi adol lan muramaku wis mati. Berarti aku wis duwe berhak atas harta niku. Lah niku sah. Jual beli niku sah. Sebab apa? Yang pada akad itu yang dibuat patokan adalah keadaan yang sebenarnya. Bima fi nafsil amri. Nah, sedangkan dalam ibadah niku yang dibuat patokan adalah keadaan sebenarnya plus anggapan si pelaku ibadah niku. Meskipun sebenarnya sah, tapi kalau anggapannya tidak sah ya tidak sah. Jadi kedua-duanya harus klop dalam masalah ibadah. Tapi yang dalam masalah akad cukup yang dibuat patokan itu nafsul amrine. Keadaan yang sebenarnya niku pripun. Wa mintam malan saking arah mengkono-mengkono lah wa ma fil ibadat wa fil ibadat bidzalika wa bima fi dzanil mukallaf. Wa mintam malan saking arane saking arah mengkono-mengkono wa fil ibadat bidzalika wa bima fi dzanil mukallaf law tawaddoa lamun wudu sapa sahas walam yadunna lan ora nyono sapa sahas anang tem sedone banyu iku mutlakon banyu mutlak. Jawabe lau batal apa batal apa tuhuruhu sesucine sahas. Wong wudu nganggep ki sing wudu nyong ta ora butuh banyu mutlak, akhirnya wudu bae padahal jane banyu mutlak. Hakikatnya jadi banyu mutlak, tapi punya anggapan itu banyu mutlak. Iki banyu wis mambu, mambu temen ya ki ya. Ya, berarti seorang mutlak ki. Lah, wis duwe anggapan untuk mutlak malah butuh baik. Ah, padahal jangan sing mutlak, tapi anggapan orang mutlak. Maka wudhunya tidak sah. Nah, sebab dalam masalah ibadah itu harus kedua-duanya. Badan sebenarnya itu juga ya, anggapannya juga iya, juga harus memenuhi keadaan sebenarnya wudhunya banyu mutlak, anggapannya juga harus banyu, punya anggapan bahwa itu banyu mutlak. Wa in bana senajan pertelo apa banyu mutlakon hale mutlak li anna madaro ora temen setune nggon hubungan fiha dan ibadah iku ala dhamir mukallafi tetep ing atas penyanan mukallaf. Wa syamila lan mengko apa qauluna dawuh ingsun bi bai'in aw ghairihi, nyatane dawuh bi bai'in aw ghairihi mengko at-tazwija ing mbojokaken, ing ngrapekaken. Jadi mau kan ata ana kata-kata bi bai'in mau, barang siapa menasarufkan harta orang lain dengan cara jual beli. Nah, ini kata-kata jual beli itu mencakup juga menikahkan. Jadi berlaku hukum ma fi nafsil amri, penyanane ora kudu pas, tapi nafsil amri harus pas. Wal ibro lan nglebaraken wa ghairi lan liyan tazwij lan ibro. Nah, ini contohnya falau abro'a mongko lamun nglebaraken sapa man min hakin saking hak dhonan hale ana sapa man ana untuk jenengan iku hak orang mahaki lahu kaduwe man. Bapa nongko pertelo lahu kaduwe man apa hakun hak. Nah, soha mongko sah apa ibro alal mu'tamadi miturut ngatus kaul kang muktamad. Tidak punya hak untuk membebaskan jane. Tapi akhirnya menganggap wis utangmu bebas. Nah, padahal dia sebenarnya menurut anggapan itu orang berhak membebaskan. Nah, tapi bahasa wis dibebaskan itu ternyata hari barunya baru ketahuan bahwa dia sebenarnya memang berhak untuk membebaskan. Oh ya, berarti ini boleh membebaskan, bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu la haqqa babana la haqqun soha. Mongko sah apa ibro alal mu'tamadi menurut atase kaul muktamad. Walau tasarrufa lan lamun nasarufaken sapa man fil inkahi dalam nikahaken. Fa in kana mongko lamun ana sapa man ana iku masyaki sarta mamang fi wilayati nafsing dalem uliye dadi wali awak dheweke man. Bapa mongko pertelo sapa man waliyan hale dadi wali laha kaduwe imro'ah. Hina idin ing dalem ari kalim kula tasarruf soha mongko sah apa ingkah. Jadi pas lagi nikahaken kuwi ragu nyong iki berhak dadi wali apa ora ya? Ragu. Nek ragu kan berarti urung yakin. Kudune dikembalikan pada yakin. Akhirnya nikahkan bae. Nah, di hari kemudian baru ketahuan bahwa dia itu memang sebenarnya benar jadi wali. Nah, maka proses nikah kemarin sah karena nafsil amrina itu memang sah, sudah memenuhi cara jadi wali. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bab masalah itu masalah ngakad. Bismillahirrahmanirrahim. Angger masalah ibadah lah kudu sesuai dengan anggapan. Anggapan dan keadaan sebenarnya harus klop. Nek masalah ibadah itu masalah ngakad, maka yang dibuat pada Bismillahirrahmanirrahim. Aina idin soha itibaron krono bilang-bilang bima kelawan perkara terima binafsi amri kang dalam kahanan perkara. Titik. Wasuri lan den syarataken fi bai'i ribawiyin ing dalem adol barang ribawi. Barang ribawi sing napa? Wa huwa utai ribawi iku mahsurun den ringkes fi syai'aini dalam perkara loro. Rupane syai'aini mat'umin. Nomor siji panganan, kal burri kaya dene beras, kaya dene gandum, wa syairi lan ya gandum, wa tamri lan kurma, wa zabibi lan anggur, wal milhi lan uyah, wal aruzi lan beras, wa dzurati lan jagung, wal fuli lan kacang. Niku barang ribawi yang pertama. Wa naqdin lan kaping pindhone nuqud seloko ai dzahbin tegese emas wa fiddatin lan perak. Walau ghairu matbu'aini senajan anane nuqud iku ora den cetak. Kahulliyin kaya dene pepaes wa tibrin lan emas latakan. Bismillahirrahmanirrahim. Adol bisiji lawan jinise ribawi. Kaburin kaya dene adol gandum biburin kelan gandum. Wajabin lan adol emas bidabin dan tuku kelawan emas. Apa sing den syarataken hululun kenceng, harus kontan, ora kredit. Apa hululun kenceng lil ngiwadaini kaduwe ngiwat loro. Wa taqabbudun lan serah terima qabla tafarruqin dalam sadurunge pisah. Walau taqabbatu lan lamun tampan tinampan sapa ngakita ini sapa penjual dan pembeli qabla tafarruqin dalam sadurunge pisah. Walau taqabbudun, walau taqabbudun, walau Bismillahirrahmanirrahim. Walau hululun ngadani wa taqabudun lan tanpa teman qabla tafarruqin dalam terima. Walau taqabadu lan namun tampan tinampan sapa ngakidan al-ba'da ing setengah soha mongko sah apa bek fihi ing dalem ba'du faqat alif qalqane ba. Wa mumatalatun lan padan lan padha pepak wa mumatalatun lan pepadan bainal ngadani dalam antara ngiwat loro yakinan kelan yakin boleh yakin ku bikelin kelawan den takar fi makilin dalam barang kang den takar wajnen lan kelawan den timbang fi mauzunin ing dalam barang kang bisa den timbang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi barang ribawi, barang yang punya potensi riba, itu jenis barang ribawi. Itu ada dua jenis, satu jenis makanan, jenis beras, gandum, jenis makanan pokok lah. Terus makanan yang lain bahasanya anggur, nah, terus kurma. Ini termasuk barang ribawi. Barang dua yang kedua emas perak, sehingga mata uang. Nah, itu kalau memang dua barang ribawi tersebut sama jenisnya, itu harus memenuhi tiga syarat. Yang pertama hulul, butuh kontan, terus harus diserah terimakan sebelum berpisah, terus harus sama ukuran atau timbangannya. Tiga-tiganya harus memenuhi syarat. Kalau salah satu tidak terpenuhi maka jadi barang riba. Jual belinan itu jadi riba. Wa dzalika mongkon-mongkon syarat telu iku liqaulihi. Rono dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane la tabi'u dzahab bil dzahab walal waraq bil waraq walal burra bil burri wala sa'ra bil sa'ir wala tamra bil tamri wala milha bil milhi illa sawa'an bisawa'in. La tabi'u ojo adol sira kabeh dzahab ing mas bidhabi den tuku kelawan mas. Walal warikolan ojo adol ing perak bil waraqi kelawan. Walal warokolan ojo adol perak bil waraqi kelawan perak kelawan den tuku perak. Walal burolan ojo adol ing gandum bil buri kelan gandum. Wala sairolan ojo adol ing gandum berbagi sair kelan gandum. Wala tamrolan ojo adol ing kurma pitamri den tuku kelan kurma. Walal milhalan ojo adol ing uyah bil milhi den tuku kelan uyah illa sawaan angin hale padha bisa ini kelawan padha. Jadi tukar menukar antara barang riba itu harus sama. Tapi sing kadang-kadang berlaku di daerah kita, beras Beras Jawa sekilo, 2 kilo umpamane, diijoli karo beras ketan sekilo. Niku pada beras yang mboten pareng, niku dadi riba. Bismillahirrahmanirrahim. Meskipun secara harga kue ora pada, tapi asal masih satu jenis beras, pada beras ya harus pada. Lah, nek ora terjerat riba, men sesuai dengan keinginan ya didol dhisik. Beras ketane sekilo didol, kok duitnya terus nggo tuku beras Jawa oleh sekilo. Engko ora riba, tapi yang langsung jadi riba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duit, nah, sing ini sing menurut pendapat bahwa duit kuwi dipadakna karo emas, ngijoli duit atusan ewu dijoli duit 5 ribuan ya. Biasanya kan sing butuh kan sing duit-duit atusan ewu, butuh receh 5 ribuan, arep nggo nyangone nek pas badan. Nah, akhirnya di anu duit 100.000 diijoli 90.000 ukur, tapi kan jadi duitnya jadi akeh, lembaran jadi akeh. Niku menurut pendapat ulama yang menyatakan bahwa uang kertas niku disamakan dengan emas dalam hal fungsinya sebagai alat tukar menukar, itu termasuk riba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, nek apa itu caranya anu tetap ditukar 100.000 atau 100.000. Terus orang setting akad setelah menerima 5 ribuan sebanyak 20 lembar, terus sebagai rasa terima kasih saya ditolong diwehi duit receh sebutnya 10.000, tak gak usah rika ya. Caranya di karena mana jelas jadi riba ya. Anu kan ada sodakoh, bukan hadiah kayak 10.000, tapi aja nang akad ya nang belum apa toko nomor aja jadi 5 ribuan, tapi nah, kudune jadi 90.000. Kang wis nang akad ya ini ora bener. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idzaktalafat mongko kena beda-beda apa hadhihil asnafu ikilah pira-pira pantan. Fabi'u mongko adolo sapa sira kabeh kaifa hale kaya apa syi'tum karep sapa sira kabeh, idza kana arikalane ana pepe ana ku yadan biyadin tampan tinampan ay muqabadatin, ay muqabadatan tegese tampan tinampan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, ketika beda jenisnya, beras dijoli kelapa yang ono terserah, beras dijoli karo gandum kan beda jenisnya, itu tidak harus sama. Yang harus sama itu pada jenis beras atau beras, gandum pada karo gandum. Yang penting nek pancen beda jenisnya itu harus, yang penting tampan tinampan aja. Saya salah jeneng esuk aja harus tampan tinampan langsung. Qala dawuh sapa Rabi, Imam Rabi, wa min lazimi lan iku setengah saking lazime. Bismillahirrahmanirrahim. Lazime muqabadotan al hululu utawi kenceng ay ghaliban tegese dalam kaprahe kaya muqabatal apa bai'ur ribawi adol barang ribawi bijinsin kan jenis ribawi jazafan hale borongan au ma'adzanni mumatsalatin utawa sartane nyono padan pinadan. Fa in kharajata senejan metu apa karone. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kharajata senajan metu, senajan nyata nggih, nyata apa. Bai' apa barang ribawi loro, apa barang ribawi loro sawaan hale padha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi anggaran sama jenisnya kudu pada mulane anggaran sing borongan. Nah, borongan sing borongan kan urung jelas. Kuwi kok sepira ki yang sekotak. Pari kuwi pira. Oh, terus ijol-ijolan karo pariku kae sing sekotak. Pada kecuman-cuman oh, apa ukurannya pada, tapi yang borongan orang ditimbang itu kan bisa jadi beda, meskipun kok terus hakikatnya jadi pada, tapi ini jadi riba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syurithi lan den caritaken fi bai'atima dalam adol salah sini barang riba loro bi jinsi kelawan liyane jinise ahad wa tahada lan nunggal apa karone ribawi loro ingin latih riba dalam ngilat ribane kaburrin kaya dene gandum bisairin kelawan syair wa dzahabin lan mas bifiddatin kelawan perak. Apa sing den syaratkan? Hululun kenceng wa taqabudun lan tampan tinampan, ora kudu pada maksudnya. Jadi angger masih sama-sama barang riba, tapi udah lain jenis. Sing penting kuwi kontan terus tampan tinampan, ora kena diutang salah sijine. Terus ora kena modalnya cicilan. Nah, harus, tapi tidak harus sama. Jadi umpamanya beras karo karo kedelai sama-sama mathmum, nah, tapi beda jenis niku harus memenuhi dua syarat tok. Nek mau sing sama jenisnya kan tiga syarat. Yang penting hulul kalau taqabud, ora kudu masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yabthulu maka batal apa bai'u ribawi adol barang ribawi bi ghairi jinsi kelan liyane jinis ribawi illam yaqbidho lamun ora tampan tinampan sapa ngakidani fil majlis fil majlis bal yahrumu paling haram apa bai'u adol fis surataini dalam sorah loro. Sorah loro itu rupane bai'u ribawi bi jinsi lan bai'un bi ghairi jinsi. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhtallah. Bicara ing dalam suara loro ae bai'u ribawi bi jinsihi lan bai'u bi ghairi jinsihi. Bismillahirrahmanirrahim. In ikhtalla. Kaya ule haram gerak in ikhtalla lamun cacat apa syartun syarat suci minat syuruti kang saking pira-pira syarat. Dadi mau angger sing bi jinsihi kuwi kudune syaratnya telu terpenuhi semua. Nek bi ghairi jinsihi syaratnya kudu loro terpenuhi semua. Kalau salah satu dari tiga syarat atau dua syarat bagi sing miki sing bi ghairi jinsihi tidak terpenuhi, maka penjualannya niku mboten salah, jadi barang riba. Bismillahirrahmanirrahim. Haram dadine jual beli sing ora netepi salah satu di antara dua syarat atau tiga syarat tadi. Wa tafaqu lan sepakat sapa ulama ala anna temen bai' ribawi iku minal kabairi setengah saking perkara dosa gedhe. Sebab napa? Li wurudil lakni krana tumekane laknate Allah li akili riba kaduwe wong kang mangan riba wa muwakkilihi lan wong kang masrahaken riba wa katibi lan wong kang nulis riba. Wa ulima lan den kawruh bima lawan perkara sile mata kang tetep apa ana temen sedune kelakuan iku lau binga lamun den dol apa ta'amun panganan diberi kelan liyane ta'am kanak bin dene nuput mas perak atau bin atau dodot awe min utawa den dol apa liyane panganan piton kelan panganan. Jawab syarat lao lam yustarot mongko ora den syarataken apa den suci minasaratati saking perkara telu. Jadi nek sudah yang salah satunya bukan barang ribawi. Itu tidak, tiga syarat itu tidak harus dipenuhi. Wa syurutu fi bai'in maushufin bi qimah apa?